CRF ana 2 iji. 2019 karo 2020. Ini 2019. 22 jutae pajak anyar gris. Iki 24 juta plate anyar gris. 2020. Segera merapat Mbah Cemjupon Blora. Istimewa piro istimewa lur? 12,5. Wes ora usah susuk. Ora usah susuk ya. Rego iku ayo, rego Indomaret ayo. Kilometernya 15.000. 15.000, bane cek jalan ngarburi. Lah iya. Pontiang mentore cah. Anyare ora ono iki. Lah iya. Pinten iki Gus cah bagus? Mau 7-8 ae, Mas. 7-8 tahun piro? Tahun piro? Apa tapi barangnya bagus. 2 tapi barangnya kempling apik ya. 7-8. Jerone piye jerone iki? Ini istimewa Mas ori. Walah jerone apike ngene. Iya re. Wah, jerone apike ngene bodi mbring. Walah bring. 7-8 leh kurang. Warna favorit, Bos. 17 juta nego. Tak senengem. Sing penting ora kebangetan. 2020 pajak plat anyar. Nego sak senengem, sing penting ora kebangetan. Glowinge ngene yo. 13 ngono ae. Glowinge ngene iki 13. 2018 weleh. 2018 kok 13. Wis nek kelarangan engko rene disusuki. Lah iya. Ya, moninge ngene orisinal 13 juta susuk 2018. Wis ana lecet sithik wajar. 13 juta susuk. Iki lho mataku, dene kok 16 juta sak susuk lho. 2019. Walah. Montor gede ngene mau 16 juta. Lah sik disusuki lho. Lah iya. 8 juta neh ready neh 8 juta. 2014. Pajak panjang, body glowing, mulus. Oh. 8 juta. Info go. 13,5 nego ya. Oleh rukoh sajadah. Sajadah. Wis murah marik. Susuk sakarepe dhewe. Pajaknya anyar Mas ya. Iya, oke. Bos 8 juta 2014 lho. Lagi gas, Bos. Gone dulurem yo. Lanang iki. Wah, gone dulur lanang dijual nggo butuhan nandur bako. 8 juta tak lho, Bos. Info. 10 juta ya 2015 susuk ya. Susuke luwih wah nalpote double iki. Weh, nalpote double. 10 juta susuk. Wah, entar sakmene gedene mok 10 juta ra ono.